isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Ya atas. Nek kowe Alisa ki atas. Lek ngunekke ning ngarepmu lho. Kowe sih dibodhek. Mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayu ne. Nah, iya nek wong wedok ya kemayu ngono. Lah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti kowe sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ah ono sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak. Tapi mun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa? Ajeng ngampleng. Saking gemes iki iso. Ya soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nanti ndungake sing aneh-aneh. Tak buka kok mesti rame. Nyok kek ki sa. Nyok, Mbak, kira ra dicowo aku reti mau jerone padha. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Atos. Nek kowe Alisa ki atos. Lek ngunekke ning ngarepmu lho. Kowe iki siji bodhek. Ya isen iki jenengan ra bener ra coba. Iya apa diwaca saja. ITS ya apa? Ayo. Ayo ITS ya apa? ITS apa ngerti kok. Coba nek pancen. Institut. Pertenan nang pase. Gentenan tin. Ya. Dadi penggemare kata niki gitu, tendi. Aja aja minder, dadi lemu budheke tekan Surabaya. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Dadi kula terkenale budhek mergo jenengan to. Ya ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Mbok iki. Oh, nanti lapar ya apaan sih? Kayak mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayu nih. Nah, iya, nek wong wedok ya kemayu ngono. Lah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti kok sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ah ono sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak. Tapi mun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa? Ajeng ngampleng. Soalnya saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking jiwet. Gemes ki jiwet nyetot. Nyetot. Wis saking gemese. Wis saking ngono. Ya, iki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggon amur ra tak buka nyo, soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nanti ndongake sing aneh-aneh. Amplop tak buka kok mesti rame. Nyo kek ki sa. Nyo, Mbak, kira ra dicowo aku reti mau jerone padha. Wis. Kok ana mangewonan bareng iki, Pak? Oh, dijeli mangewonan ya. Lah tenan ora, salah meneh ta aku pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop kuwi diparingi sawer iki sak. Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplope. Kuwi dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah berarti mau iso dijukuk. Kuwi amplop iki saiki modele kletekan srit ngono terus ditemplekke. Lah nggih berarti mau jenengan njupuk ya? Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman po? Enggak gak didilak ngene iki. Lawasan ya amplop. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho kan iso dijukuk ngono ro dalange. Lah takono sing ngirim kok takon aku. Sekedap kula nggih oleh apa iki jenenge? Apa? Request. Request. Pamundutan. Pamundutan apa? Saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Ya atos. Nek kowe Alisa ki atos. Lek ngunekke ning ngarepmu lho, kowe iki siji bodhek. Ya isin iki. Jenengan ra bener ra coba. Iya, apa diwaca saja. Di Mas Wisnu teknik perkapalan tahun 99. Oh. Nyuwun tembang. Lewung napa gembira loka Mbak Tatin plus Mas Solikin. Kirim salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa Karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS Kaping 59. Ya. Sifat apa ya? Mbah, aku ora reti sifat. Apa? Sifat hidup. Sifat hidup ITS. ITS ya apa?
Ayo, ayo ITS apa? ITS apa? Ngerti kok. Coba nek pancen. Is this tut? Apa sa? Wis budek celat. Budek celat terus moco sih. Institut. Nah, institut. Institut. Ayo, iki bejo. Dek min dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. Tambene sono iki lho, aku sok ngono padha dalange ya sekarang dadi aku melu-melu e. Institut napa? Teknologi. Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. Orang nganggo V soal ejaan KBBI. Oh iya. Yo. November. November. Rajong kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? Apa KBBI? Muncal-muncalan iki. Sesama goblok gak bisa. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Kok gelut ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Wis sarjana lho. Iya. Wis sarjana seni. Lebih di atas saya lho. Lho kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora. Lah, skripsimu tuku. Ora lho, wis. Men, aku men goblok wae ra apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ra apa goblok budek apa meneh. Bodek, tak iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan. Iya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku kan senyum. Kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Selfie ki sepaneng. Takon senyum, roto senyum kata untune Siti. Raiso tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Mbak, guyu. Pane piro mbayar aku piye? Pak Ani. Ana aku mbok rasudi. Lah apa? Ameng kon guyu kok wani piro? Lah ya aku kan ambek medhep wong edan kan cekakan ra mbayar. Bahagia yo. Jadi terkenal judes yo, biarkan saya enggak usah senyum. Ya, ya wis ku ciri khase dhewe. Ciri khas yo. Yo, diaturke kadung tresno engko mbira lukone gara-gara. Oh nggih. Liwunge engko bareng-bareng. Nah. Oh nggih. Lah Mas Solik kan enggak ada kan? Enggak iki dhewe. Eh? Wah. No, Pak. Kadung tresnane gak diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cethok kok ae-ae ora. Ngono nek dunake budhe kok ora gelem. Lah ora jelas lah omong kok. Ya jelas kok ya. Muni piye mau? Kadung tresnane gak diwiwiti aku iki krungu lho. Hmm. Lah ora mulang. Hah? Kowe ra gelem ngrungokke. Kowe ngerti kok. Iki ya ngawur le ngatek. Ya kalian ya. Oke, enggak apa-apa. Ayo. Setongkol, sekongkol. Rina wangi. Apa saya kok digeblak isa? Ya senang. Ngombe bingungan iki wis bodek bingungan. Ngeploki duduk kowe dara duduk ning seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho. Apalah artinya? Tepukan tanpa saweran. Iya. Ayo kowe uteke duit wae malangane yo. Bodek. Nek ora butuh duit kowe butuh ora duit. Ya butuh ning rasane ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa nek ora ngeki ya banget tenan kok. Tanpa sing Riko Westin. Napa, Pak? Kinggo kowe dijak fragmen ketoprak loro mendut karo Wiraguna.
sing dadi Wiraguna Pak Kunto Alsit. Pak Kunto Alsit? Heeh. Terus bare niku Oki Suwarno mboten sios. Ha iki apa lumantar WA iki apa sing diaturke? Terus enten kata-katane mulih mboten? Ora ono. Ora ati blok kuwi blok. Oh iya. Tansahku mawangi netra nek yo nek memungkinkan wektune nek ra mungkin diaturke gara-gara ra masalah nggih kula manut mawon Pak ana jerang arep mlisuke ya seneng nek aku kleru seneng soalnya sing kleru aku terus sekali-kali kowe sing kleru mau wis e institut mate jero ati kadung tresno tan liya among slira temah loro as mara ya lamat wos mangga
Kayaknya gue nikah ini, gue gak dinesoni aku. Iya cukup khawatir kak, kita tumpuk neng gini kok. Iya iya, gendenan Mbak Ayu Purwalestari. Iya lali janjine langsung kemawon. Iya mergo waktu newe soya wengi, soya wengi gue gak lakonnya orang kecekel ya nak. Iya mengko pamundutan lagu-lagu liane diatur lagi gue goro-goro mesti roto, mesti roto. Iya rasa khawatir. Yo Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Dendalu Pak. Wis. Ora usah halus-halus ngono kuwi aku wis paham karepmu. Napa lho? Lah. Napa niki? Alah, ndak. Alah, Jan. Kok repot-repot lho ya. Tukon bobo, tukon bobo, tukon miles laris. Untung madep rono. Iya. Lali janjine ya diaturake monggo. Yo. Yeah.
ada lo. Eh Joko tak naik voucher. Wah. Vouchernya santai ke mau. Lo iya nona. Oh iya nona. Anggo Elisa. Oh oke okay, siap. Nanti. Voucher apa kui? Menginap gratis. Oh tenane? Nengen di? Polres. Wah. Seneng ane sembrono ora. Iya maka. Jan-jane kowe ning nenggone. Wes. Terus ngopo kok gendut-gendut? Ketontok, Pak. Oh, ayo. Nggih, niki sampun? Wah, keringetmu ngati. Wah, nggih niki kula tenanan olahraga niki. Tak sawersa. Ngono kuwi lho dadi bos iki panutan ya kudu ngono. Kok siji? Sesuk-sesuk bari 150. Ya tompo berarti nih aku nih. Ya wes. Nggih matur sampun nuwun, Pak. Sampun iki. Wis. Nggih kula ngaturaken riyen iki tas enten Pak Bambang lho, Pak. Pak Bambang. Oh, yang Wakil Rektor 4. Pak Rektor. Iya, Wakil ya, Rektor 4 ya. Dari jauh-jauh dari Amerika lho. Amerika mendarat demi nonton Pak Seno. Nggih, matur ya, sembah. Terima kasih masih menunggu limbuannya sampai selesai, Pak. Iya, doanya untuk ITS semoga dapat menjadi universitas yang apa? Penelitian dan inovasi kelas internasional. Semoga bisa jadi demikian ya. Ya, matur sembah nuwun. Ya, Bung. Yo diaturake mbok siji. Yo. Sopo dhisik, Mak? Iki no, anu anakku wedok sing cilik menika. Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo, yo. Pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur, Mbak. Ibuke iki mesti ngebel, bapake mesti ngebel. Yo. Mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo. Aku nek karo casmen iki ajar nginden seneng. Yo. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Pas imut banget. Pinter bocah wisan. Iya. Nggih sopan Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD, Kak. Kelas 5 SD. Hmm. Oh iya kok udah sanggulan itu disanggulin siapa? Disanggulin Mama. Oh, disanggulin Mama. Biasanya yeah, pakai batik, sekarang sanggulan ya keren loh. Heeh. Iki penerus-penerusmu iki. Yeah. Kowe situ nek sudah tuwek-tuwek. Wes Iki mulai mekar. Iya. Ya, Mbak Lintang Kairo mau ajeng nembang napa? Nyekar napa? Niki kutut manggung nggih. Hah? Kutut manggung. Kutut manggung. Waduh, kutut manggung semono ki rung metu wulune, Nak. Ya ora apa-apa. Ora metu wulune ning sing penting nganggunge apik. Ya. Kaya ngapa ora apa-apa, Mbak. Ya, tak nehi wektu pokoke kanggo sampean. Ya. Di bawah nih bosan? Iya. Ya, coba. Wah, hebat banget suaranya bagus. Sinden kowe KO kabeh. Tut semene kok suarane apik ya. Yes. Seno panjang keren ya. Aku ora iso mikir nek casmen iki malah
nembang kutut manggungnya hatiku keloro-loro. Kok keloro-loro dos pundi? Anakku telu wis ra ono sing nembang blas. Sing barep wis neng nggon musik, sing lanang nomor loro tak tukoke wayang malah mancing. Mancing. Sing nomor 3? Sing nomor 3 gaweane karo sing ngene. Apa kae? Oh iya, entah. Ah, wis anggere. TikTok TikTok. Bapakne teko wis entah. Rasane kaya kepengin di anak meneh. Iya meneh kok meneh. Terus parku kalau sing gerang-gerang sing wis tuwa-tuwa iki nek kon nembang kutut manggung wah kuno blak apa jenenge medok blagu iya iki bocah semene kok wah marai keloro-loro atine ya nak iya aku nek weruh cah semene iki pengen mbrebes mili nek weruh cah semene nembang iya aku nek weruh cah semene nembang ya kepengin mili mbrebes mili jari neng bloon nyapa kok gayamu neng Surabaya dilo kok aku anggere weru sing do ama ono sing le tuku iki nanti neng Embong lho batinku tuku kok neng Embong iki apa nek cara ngene dhewe iki Embong napa nggih Embong iki dalan neng Embong dalan heeh neng Embong terus Mbak monggo monggo mangga mangga ya yeah.
akeh to sing tersentuh hatinya. Kok kula mboten nggih. Waduh. Kula lagi di sekolah lho, Pak. Sah, lagi dicukuke nang isor kok kuwatir. Serandal. Mangga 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 wis meneng. Kang asa. Upama kutut kowe nek dijejerke rombak lintang iki kalah jor. Kalah ya. Oh, wulumu tok sing jerawit-jerawit. Kon manggung ming. Ramuni-muni. Iya, terus ya, Mbah. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Coba mlebune nganggo iringan no. Ya. Alon-alon, ya. Wangi, wangi, ya layang mas kutuat manggung panas hati. Keo, kea, keo. Ya ramah, kaya piyai sepuh to suarane. Iya. Omben, ya nggo salah meneh. Ora ora. Omben. No no. Biasa suarane. Iya. Ngerti aku mau ora nggawa sinden. Wis ngejak Mbak Lintang iki ya, wis malah wis awake cilik ora ngenteni-ngenteni pangan.
sinden kuwi wong buah-buahan nggo Pak Dalang ya wis saut mengkari gedang si jiwe melenyak itu. Yo. Bakan nono udah merungoke suara ini apik lho mana ada sing raine dikuas barang mencetak ada piyai pun cinta silek nembang apik kok malah raine dikuas ya matur suwun Bapak. Iki ya pinter iki ra diteruske bareng karo duit. Wis nek wis manuke kutut duite mengko. Ha kok matur suwun nggih Pak. Lah apa nak ya? Nggih. Manuke kutut dua. Cah iki sok umur 80 dadi sinden terkenal no. Awak dhewe mbo isih mbo ora. Iya. Upama isih ya pare ping kare ndelok radio ngrungokke radio karo ngerti pem anu apa jare sing nyiarke muni ini Ibu Lintang Kairo ah. Terus angen-angene awak dhewe walah biyen tau melu awak dhewe dek jaman cilik. Iya ya, Mak. Dan nyenengke pokoke budaya iki nyenengke ana. Iya. Monggo. Terus, Mbak. Neno Dewati Rita ayo le nyolah suara isih Dewa iya nganggo jenggit Dewa kurang ajar. Iya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak. Iki ra modele bunyane dindeke ngene iki. Aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tanwaro setina kaya setahun rampung terus bayaran. Ya. Duh. Nah, ora sah wedi. Aduh, wis nyak mang niroke kula. Aduh, alai wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho.
Nah, iki terus ending. Neno neno, mangga. Wangi. Wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer wah. Oh, cak tipis yo nyawer aku. Yo, aku nek iki nek saka Pak Sinono. Yo, tambani. Wis ilang-ilang sik. Ayo sik opo? Sik duduk sik. Yo, sawerno. Cah tipis. Semangat ya, kudu sinau terus. Besok kalau kamu udah besar ya, ini besok lihat 100 tahun Indonesia merdeka ya. Besok di tahun 2045 Dek Lintang Kairo udah jadi presiden yang hebat. Terima kasih. Harus bisa loh. Semangat, jangan kasih kendor. Enggak. Ya. Selendro. Matur sembah nuwun. Ya. Apa sah? Iya. Iya. Iya diteruske dhisik critane. Heeh, kok ndak kabesturon kok. Ya kokian le guyon ndak malah ora prayoga. Ya. Tan samar pamoring sukma. Sinukma ya critenan. Nang pasir.